utang nyawa nyaur nyawa putu Pandhawa kudu temekaning pati Ngastina dibiyuhi dadi tartahe awake dhewe ayo bareng maju sewang-sewangan negara Ngastina rata bumi kan rata bumi Sasi Kirana dasar Pranyata wah iso mabur kaya Gatotkaca putrane Kanjeng Rama Gatotkaca lho iki anak Gatotkaca nyata yen to kaya mangkono wong sing padha unjuk rasa kae sing ngudupi wong Jaban Rangka dadi kuwi sing gedarta ana ing praja Ngastina kene ya ora tak silaki lak kotang terus terang ora tutup-tutupi ati yo dina iki aku pengen Pandhawa sak anak turune nyaur utang nyawa nyaur utang pati nyaur pati rehne mbah-mbahmu mbiyen wis mateni wong tuaku dina iki putu-putune kudu tumekaning pati put bus mikir Kang push mati kowe mati aku aduh aku kena kisut sikut guri kok bahagia rupane
Lu. Hop. Ish. Wah. Hai. Loh. Wah, mabur banget. Oh. What? Oh! What? What? Oh! Wait! Oh! No! Ah! Yo! Hey! Yeah! Hey! Oh! Ah! No! Oh! Yeah! Hey! Yeah! Hey! Wah! Yo! Hey! Hey! Yeah! Yo! Kakang Amsaka Sura. No! Oh! Hey! Kakang Amsaka Sura. Amok Sumarata Jaya Mrata imbang oyenta padha-padha. Ulu. Tenek telek. Ayo tangi. Tangi. Innalillahi. Mudar. Wah, mudar kabeh. Wah. Wis ngudulanan senteki. Ayo sing padha unjuk rasa mandheg apa ora kowe?
Nggih, Dwara. Coba sawangan. Pawongan sing brengose njerapan kae. Wiwit mau tak ulati saka kene sing ubub-ubub kahanan sing nglakokke lakune wong kang padha unjuk rasa kaya wong kae. Mula kae ndak kira pawongan sing ndadekke geger kanan. Pawongan kae cekel. Wis tak dawuh. Ayo aja wedi, Cok. Aja wedi, Cok. Ayo maju. Ayo dirusak Astina. Pare kesut ra pantes dajar tuh. Mudhun. Ayo maju, Cok. Ora wedi. Maju. Ayo. Ayo, Cok, terus maju. Ayo dirusak. Ayo maju. Diobongi kabeh yen perlu. Ayo dirusak. Wis rasa ngerti, ayo kabeh maju. Yo, mulai bayar kok maju. Yo. Ayo. Palo. Yo. Aduh, ampun. Ampun. Kula mboten nderek perkara niki. Kula wong apik. Kula ora dosa, ampun. Ampun kok sik. Kowe iki sapa? Tak sawang saka kadohan kowe sing gaweke kisruh. Bola balik tak sang saka kadohan kowe sing akon wong unjuk rasa ngrusak wewangunan ana ing Astina kene. Ayo ngaku sapa jenengmu? Ayo ngaku ora sapa jenengmu? Nggih. Nami kula Ganda Marsana. Sapa? Ganda Marsana. Kowe iki wong Astina apa dudu? Kula nggih wong Astina mriki. Ning ya gene, iki negaramu dhewe. Iki bumimu dhewe. Iki omah-omahmu dhewe. Lah kok malah mbok rusak kuwi nalarmu piye? Ayo. Saiki ngaku wae. Anggonmu unjuk rasa kaya mangkono mang kuwi saka kekarepanmu dhewe apa ana sing ngakon? Ngaku. Ora gelem ngaku dupak raimu. Aku. Kowe ngaku slamet nyawamu. Dene yen tok kowe ora gelem mlaku aja takon dosa. Apa kelakon candak tali gojimu dang. Ampun niku tak anak lanang nang dalan. Ampun. Ayo kowe gelem ngaku apa ora? Yen to kowe gelem ngaku slamet nyawamu tak ayomi. Aku percaya nggonmu njur rasa ngene iki mang ana sing akon, ana sing bayar iya apa ora? Aduh. Ayo ngaku apa ora? Ora gelem ngaku aja takon dosa. Kelakon dadi batang dina iki. Aduh, matar aku. Iki engko aku ngaku mati ora ngaku modar. Aduh. Ayo ngaku ora? Kowe sapa sing ngakon? Aduh mati piye iki?
Aduh, kowe ora usah wedi. Mengko yen ana sing ngancam nyawamu, aku sing ngayomi kowe. Nggih, kula enten sing ngongkon. Ana sing ngongkon kowe? Nggih, enten sing mbayari kula. Sing ngongkon kowe sapa? Inggih menika Sang Atak. Sumarta Jaya Mrata Impamenta padha-padha bajingan kowe. Wiwit mau tak sawang kowe sing ngubupi perkara. Kowe sing ngongkon wong sing padha unjuk rasa kae. Ngrusak wewangunan, ngobong wewangunan. Modar kowe ayo. Anggit mopo kowe wani jarak perkara nggih kisruh ana negara Ngastina. Wiruta, Wiruta. Kowe sak karepmu dhewe ngono piye Wiruta? Luput kuwi nggo ndi? Kowe ngerti? Pawongan sing mbok pateni mau yektine seksi kunci kanggo minyak lakon iki. Lah kok malah mbok pateni iki piye? Tanganmu lho ning ndi? Ya wong iki sing ndadekke kisruh ing kahanan. Sing jalare wong unjuk rasa ngrusak tatanan. Lho, iya aku ngerti wong kuwi kleru. Ning ya pawongan kuwi sing kanggo srana minyak lakon wadine nglakon iki. Lah kok malah mbok pateni? Ibarate kuwi seksi kunci siji-sijine. Lah nek mbok pateni iki cutel no. Kuwi aja sakarepmu dhewe ngono kuwi to. Kowe melu rombongan Ngastina kuwi kudu manut tatanan Ngastina. lah bel gedes. Nadyanto kowe ngoceh, kowe betet. Aku ngerti gedhoanmu. Nggonmu semuci suci. Nyatane wong Ngastina kae padha ora seneng karo kowe. Kowe aja kaya mangkono Wiruta. Nyatane ngopo? Apa mbangkep aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap aku wedi? Nadyanto aku mbok kruyuk wong sak Ngastina aku ora wedi. Anggonku mapan kene labuh bener. Ngene sing mbok luputke ae. Arep gendeng apa piye to jane cah kae? Wiwit sore iki lho. Kok geseh karo rombongan ra padha karo kancane iki lho. Kok ora gelem manut kaya kancane iki ngopo lho cah kuwi? Pate Doro. Piye Dandar itu? Nuwun sewu keparamatur. Menapa Kakang Doro menika mboten cubriya? Cubriya piye? Nuwun sewu. Wiwit sore Wiruta menika kok nganeh-aneh. Ingkang matur dumateng ingkang sinuwun. Menawi Ngastina menika kisruh nggih Wiruta. Sareng Wiruta kala wau medal saking kutha raja Lawang Gapura kutha raja dipun bikak wusana kathah ingkang sami unjuk rasa ingkang ditumtunggangi tiyang manca negari. Kula kok cubriya menawi Wiruta menika katut salebeting lampan menika. Kowe aja kaya ngono. Ngastina ki negara hukum. Ora kena ndakwa sapa wae tanpa
bukti kasunyatan dipun pirsani kemawon. Ayo, sing padha unjuk rasa, buyar. Ayo bali. Ayo, ora gelem buyar aja takon dosa. Kabeh boke pakunjalan. Ayo, buyar, buyar. Ayo buyar, buyar.